Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalkan kami itu Mari Lezira Moldova absen kalian kelas. Pulau Seri Kirawati absen Pulau Kalimantan absen kelas Pulau Zadang Kirana absen Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panggilan kalih kula sharing Kirawati ing video ingkang badhe ngaturaken para wisata terkini ing pulau kulon yaiku wisata Google Park area sawah Jatiharjo. Sumangga dititani pawarta punika. Wisata Google Park. Wisata Google Park iku didirikke BUMDes yaiku Badan Milik Desa Lurah Jatiharjo yaiku Bapak Eko Agus Prasetyo. Wisata Google Park iku buka jam 09.00 nganti jam 11.00 bengi. Ngopo kok dijenengi Google Park? Jeneng Google Park iku saka sejarah nenek-nenek moyang, artinipun yaiku Gunung Tugel. Alamatipun Google Park iku wonten ing area sawah Jatiharjo. Tes sing ana ing Google Park yaiku wonten cafe view lan resto lan wonten rencana dibangun kolam renang kanggo anak-anak. Ing Google Park iku hawane sejuk nalika awan sore lan wengi. Orang kena Jawa kan aku tadi kata. Oh, tanyanya nanti ya Pak Lurahnya Pak Eko dan dan ini aku mangke rencana view foto kopi kemudian ini akan kenal kolam renang kangge anak-anak. Google Park itu kan biyen itu yang Jatiharjo kita Jatiharjo bersama kami kami lagi menang hal kalau acara malam minggu itu biasanya band itu biasanya dari dia dua minggu Pripun suasana ing wonten pengalaman tertentu baru satu
Terima kasih, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makaten ingkang saged kula aturaken menawi wonten kelepatan nyuwun pangapunten. Matur nuwun para pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.